puji iku patring Allah pangeran ing alam kabeh kang senantiasa tulung maring kasih kaulas ingkang murah ing dunya datat analuput sami dina mandaksana yaiku ratu ingkang lawih adil kang asih ing akhirat muji ing yang widi utawi krasa muji kita kang ngumpulaken ilsake kalau nipun kang kekasih Zabdul Qadir ingkang bangau sakla munjungi aga bakti maring yang sukma lanakana dengan sake para wali ing mangsa zaman Pira-pira sake pralingkang agung rake sadaya ingkang manfaat kabeh kelaban sampun kinaridon dening Hyang Widi saking mulya demi jamaah ikam mangkana senaminda saking kita bolosatul mufassir karena merica caratani kodir jalan kalau nyatakan maring kemunyanan dalam zaman iku saking para wali kalam pirang-pirang jorok kita iku carita ingkang manfaat kang nyaga segala kutan yakti lan nyaga lan berekakan maring beci kalau bakakan maring taat maka sunnah tutu saking caritane Gusti Abdul Qadir jalani nangge kang gawe putra busuri longa busuri paneka putra dening Musa punika kasih dening handagos handagos iku nangge kasih dening Musa Abdullah ambil tolong nangge kana kasunu dening ya kasih dening Musa Muhammad kasunu dening Daud ingkang matur kepura dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul Malik kaputra dening Musa Junikur keh mapan punika kasono dening Abdullah Mahdi ku kasono dening Hasan iku pan kaputra dening Musa Hasan Malik Hasan iku kaputra
sayyid tebekina lisan alipan kaputra dening abdi toli pangkarunan utawi purwadi kinopit sedewing caritane ingin nalikanipun si Abdullah Qadir jalani duk temani Allah pun saking mimpi sehingga parapta ing wafat mangka ngocap manisah musoli tingkang kekasih Abdul Fadl futani ngosoleh aneka suriko kasunu dan ing sabi jali angan di Abdul Fadl seisu tingkang mulang kang kawaran lanang kang putra se Abdul Qadir jalani bukoir singkang rena wali sanga nukahi Malik Ibrahim putra